sira pengil rawuh ana ing kene sing dikersake piye? Oh sik. Kondangmu ki mbrebeki jagat mongko dadi pamonge wong sak tanah Jawa. Mligine para satriya utama sing jenenge para Pandhawa. Lan bareng aku bisa ketemu kelawan jeneng sira, aku karo kowe iki janjane padha ngibarati srengenge wis njliwar ana ing jagat kulon. Mongko sing jenenge menungsa ki ora bakal bisa endo, ora bakal selak. Wong yen wis tuwa ning ndi parane mesti bakal sumewa ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Lah aku kepengin takon karo kowe Semar. Supaya menungsa besok matine entuk swarga kira-kira apa sing kudu ditindakake. Neng swarga ki anane mung kamulyan, anane mung kawibawan, anane mung rasa seneng. Besok sukma sing mapan ana swarga bakal diladeni karo daharan sing sarwa mirasa, unjukan sing sarwa seger sarta rina wengi diladeni karo widodari ingkang ayu rupane. Perkara kowe, Petro. Yo. Terus. Ya. Setan alas kowe. Gong oke. Tro asu Tro. Yoga kono sira Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejaki jroning wari badhok ulan tanpa tuwuh minajra samudra mila guguk saben hari bener pangandikane para pinter wong ki lamun to darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu Gong. Sakjroning aku kelawan kowe nemahi bebaya gedhe sing kaya ngene iki pendhita Kendali Sada Resi Anoman sing teka. Syukur. Tegese Anoman ki ora lali karo labane Panakawan. Awake dhewe mbiyen sing glowentah sing ngopeni Anoman wiwit saka cilik nganti Palungguhan iki. Ayo. Lurah Petruk, piye Anoman? Nyuwun pangapunten, nyiptosipun kula dipun utus dening Kiai Semar Badranaya. Semunipun Kiai Ismaya mboten ningkakaken bidal dika dhateng negari Ngamarta. Mila kula kadhawan hanungka mbok menawi wonten bobol borot sarta wonten bebaya ing marga kula kedah caos pambiyantu. Nah, yen pancen ngono malah tiwas bener. Ripalungguhan iki babar pisan aku ra nduga mana semune bakal dadi geger dadi pancakara. Ana menungsa sing Indrajala sing jenenge Prabu Baladewa. Lho kuwi pepunden Mandura. Iya ning nyatane dheweke semune slagane nganeh-nganehi. Nyibarate hitungan ganjil, nyibarate gamelan kaya ora laras. Ing atase Ratu Mandura kok bakal nindakake sandi upaya rekayasa rekadaya. Ya kuwi bakal njaluk anane Jimat Kalimasada mula kang mangkono man. Syukur bagi sewu lamun teri Palungguhan iki kowe wis teka ning kene. Semune si Baladewa kendel kae mergo duwe piyandel. Mula kang mangkono sapa meneh sing tak sambat sebuti sajroning bebaya kaya ngene ra kowe Anoman. Man pinara ingkang prayogi kula ing badhe makarti kula ing badhe jumangkah bagus. Anoman malung sampun
Prateng witeng Nanggasari Kuatan dak dongeng entek-entek si penunggu patek nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sama aja di ndak kualat lah iya bener kandhamu kempong pira jambul waren ngaglak ning tengah dalan sapa lek nomripatmu jerengen gobokmu ala tanpa rupa ki pendhita Kendali Sada Anoman kang dadi aranku wah munyuk wae dadi pendhita kowe becik munyuk duwe derajat pendhita sing tegese duwe budi pekerti sing apik tinimbang dapur menungsoni patrapmu kaya kewan wah ngabangke kuping tembungmu. Hari palungguhan iki kowe ora perlu ngerti aku sapa sing wigati kowe nyingkira ngiwa utawa nengen. Kowe minggira kowe nyisia. Endi Panakawan sing jenenge Petruk lawan Bagong bakal tak srimpung sikile bondo tangane pocok jangkane. Hari palungguhan iki Anoman gawe giri sayembara karmu. Kena kowe tumantaka lawan Kyai Petruk lamun to pinter nglangkai bangkene Hanuman piye sugih kendel Bondowani lekan golek momongan puno golek pasangan pai tatal grajau majus jangkah tebak dadamu layang nyawamu ora gloni jatanmu Saji
Awas. Wah. Wah. Ngoningon kowe. Ayo, cekelan aku. Iso nyekel aku padha karo iso nyekel angin. Wah, omong apa? Hah? Wah. Kok pian? Hah? Hei. Wah. Hei. Yo, yo.
Lo, hey, oh, lo, ah, oh, ah, oh. Hey! Oh! Hey! Ah! Oh! Oh! Hey! Ah! Oh! Ya! Hei mundur. Hei, Jika, oh, oh, hey, awas, hey, ya. Parah. Rubuh. Oh. Oh. Ah. Ye. Kom, oke. Woi. Hey, hey. Hey, hey. Hey, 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 hey. Wah. Suramrata Jayamrata. Gerbutan aku. Sayutamara Sangketi Wuri. Ampian kaya wong njala, rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrit uluku salombo. Ayo. Maju apa ora ngarsa? Kelakon mati dening kowe aku. Piye? Maju apa ora ngarsa kelakon mati dening kowe aku? Walik mati dening aku kowe. Pancen sengaja tak walik. Aku perang tak niati bunuh diri. Dek ngono, luwih becik mati tinimbang ning omah ya dioyak-oyak kredit. Bangka mbok wis. Pateni tenan pancen ana. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Ho, ha, ho, ha, hop. Yo, nyat. Ayo, tangyo. Ho, ha. Hop. Wait. Hop. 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 Nyo. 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 Sendasku dhewe sing kena. Heh. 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 Sekti tenan kowe. Sekti apa? Arang ranjang kaku. Emane neraka lho kok Mbak. Oh.
mangkahan grus-rusa sumbar lindu ketar bumi kunjing kumaluduk guntur kelato Pak Landalah Trayoli binantang ora patut babar pisan ing atase mung musuh karo Panakawan sing dibantu karo bedes elek jenenge Anoman. Parandene wadya balaku ora ana sing monggo puliya ya. Gulungono genderamu bongkok ana gaman sawangen. Ratu Mandura bala dadi magut suraning Indra jakana wadane pabaratan. Janjian nek wong etok biabak pithik. Ratu Mandura. Apa kowe ora ngilo karo githokmu, ora mawas diri? Kowe iki adine kadangku Anom Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Yen pani karo Baladewa padha karo pani karo sesembahan Ndarawati. Ayo minggat. Janji ra minggat jejueng kuantemu. Aduh mati ae. Kari para kawal kencang. Anoman maine nek ngono lek perang. Lah nyapa? Mau digetaki karo Baladewa njurmu cireng pupuh. Mergo Anoman kae ngerti tata krama, ngerti karo Udanegara. Lho sebabe Anoman ki lak duwe sesembahan ya kuwi Sang Hyang Wisnu. Mongko Sang Hyang Wisnu nitis marang Ratu Ndarawati. Ratu Ndarawati kadang anome sinuwun Prabu Baladewa. Yen nganti Anoman wani karo Prabu Baladewa padha karo wani karo Ratu Ndarawati. nek lek kudune iso mbedakake ndi bener ndi luput ngono kuwi. Lek pancen luput aja dibelani nek gandeng awake bener. Kudune lah ya dibelani ora kaya ngene iki. Sing kok pikir karo sing nglakoni kono iki beda. Anoman karo kowe iki beda. Yen karepmu ya kudu wani terus. Nek Anoman iki duwe pitung liya. Lah nek Baladewa mencak-mencak Sing enek mung aku karo kowe. Sing enek mung aku karo kowe. terus Ripalungguhan iki jare kowe iki sebaya mukti sebaya pati karo aku. Tak jaluk ki aja mung janji-janji sing tanpa bukti. Ning Ripalungguhan iki aku pengen ngerti kaya apa kasunyatane. karepmu Nyata kowe ngaku dadi adike Petruk, dadi anak ragile Bapak Semar. Ra iso ngadepi Ratu Ndarawati aja ngaku Bagong. timbang ngono Ripalungguhan iki aku patenono ae. Nah aku kon adu-arep karo Ratu Mandura njur aku bunciku menang ki apa? Modalku menang ki lho apa? Loh, modale mung kesucen.
tekad sing tulus, tekad sing bener lan utama. Wis to, sing bener bakal jejer, sing luput bakal mawut. Sapa sing bibiti ala ing kono wanggune bakal sirna. Ah, teori Buktekno wis to. Buktekno. Wis to percaya wae. Upamane nganti cilik lara gedhe mati, matimu ki mati said mergo mbelani karo bebener lan kautaman. Adepana Ratu Mandura. Aku percaya karo kaprawiranmu. Dagelan elek Bagong. Mendono mripate kaya ngono, sing kok ndel-ndelke apamu. Aja kowe sing maju. Ayo, ndi dulurmu sing jenenge Petruk. Kon adwar karo Ratu Mandura ilangane nyawane. Petruk ning endi? Demong sing digoleki iki Petruk. Truk, Apa? dek iki musuh karo aku ki rawane wedi lek kewalan. Sing digoleki kowe, yakin, sumpah. Lah kowe lek bocah pinter to. Hah? Ya piye carane? Carane apa? Kowe kandha yen Petruk lagi lara. Ampuhe ucap ra kaya ucape dhewe iki padha karo donga lho. Kowe nganti lara tenan. Wis to. Sing baku kowe ngetokne kaprawiran kandha ngono. Ya. Sinuwun Mandura, Apa? Endi dulurmu Petruk? ngaturaken ketiwasan. Katiwasan piye? Petruk nembe sakit. Lara ya ben gotong gorene. Nggih. Truk, Apa? lara ya ben kon gotong gorono. Watone dislomer rokok sik muni aduh, tetep kon perang kowe. Duh piye anda? Ngene wae. Kandha yen Petruk kebacut mati. Hah? Kowe arep mati. Nek mati tenan ya ampun alhamdulillah bojomu tak pekno. Alhamdulillah. Kandha. Tenan iki, tenan. Oke. Ngopo nek malah tangisan kaya ngono? Ngaturaken warta lelayu. Warta lelayu piye? Petruk, Petruk ya kene. Petruk mati. Edan sing kandha sapa? Sing kandha Petruk. Truk, Apa? ketrucut cangkemku, Truk. Aku omong lek kowe mati sing ngomong kowe, mosok wong mati iso omong. Goblok kan. Wis suwe. Petruk, lugu. Nggih. Larpane tenan karo aku. Sing kok ndelake apamu? Kula mboten ngendelke napa-napa. Ning kula menika nindakaken amanahe Bapak Semar, diperintah supaya mboyong pepundhen kula Pandhawa lan kalimangsa do prapteng wonten ing Karangkadempel niku tok. Mongko nuwun sewu Bapak niku sing ngukir jiwa raga kula menika Pangeran Katon. Yen nganti kula mboten nindakaken perintahipun dosa menapa ing badhe kula tembaha. Ning ngomong ora melek pripatmu adwar karo sapa kowe? Ratu Mandura Prabu Baladewa sing kondhang kalongko Setiwa Ndragana duwe kaprawiran ngedak-ngedapi. Aku duwe kaprawiran sing bisa gulung jagat paribasane kowe adwar sing kok ndelake apamu. Mula lunga. Kowe minggat. Saged mboten badhe lunga. Ya ra minggat ilangi nyawamu. Yen pancen saged mangilangi. Kula nggih pun bosen urip sing hawane panas ngeten iki. Wah, ora bobo tenan.
Gondro sepiro? Jaluk ratu umurmu tenan kowe. Ora bongkok, jajak apa kowe? Kendel-kendelke jarak ratu maju kowe. Petruk bangkok. Truk. Aja guyon, lek guyon aja tok-tok turu ngono. Biasane wong guyon tok turu asine yo ngantuk tenan kuwi asine. Geting aku perang sik rame-rame ning kancane adus keringet terus ngono kuwi lho. Sendek ning rancakan. Mas Petruk. Teruke. Tangi. Ngisin-ngisine jare asli anake gendruwo, Raja Supala saka Pulau Awindo ora iso mati nek nglemah nang kene. Aku percaya kowe duwe kaprawiran, kowe duwe kadigdayan lene kowe, gur musuh Baladewa sepira banggane. Aja guyon. Guyon ya kena ning aja etok-etok mati ngene lho. Mulai nganti numusi tenan cilaka kowe. Truk. Kedepe ora. Dadane. Iki mbiyen yo ora melu ya roh. Iki ra obah wae adem kabeh ya ampun piye to. Terus kowe nganti mati kancaku berjuang iki sapa, Tru? Kowe tangi apa kan karo gareng gadhek ABC ra tau apal kok. Kowe ora karo kowe aku mau kowe tangi aja ngono anake bapak sing santosa iki kowe, Tru. Tangi, Tru. Kowe aja mati, Tru. Ya ampun, nenek sinden udoin sapa? Endi? Tutik Turune. ngece bareng tutik guru. Keparat kowe. Sing kebangetan iki kowe. Nyapa nalane aku? Lah ngerti kakange diajar karo Ratu Mandura malah Petruk Jaya apa kelakuan wong ngono. Lha jarku memberi semangat motivasi support ning kowe ngene lho. Entarane ora kaya ngono kuwi. Kalah aku, Bang. Hah? Kalah. Kalah piro? Tak tambahi kowe. Terus terus. Kalah lagi perang karo Prabu Baladewa. Ya memper wong nyatane kaya wong Ratu Prawira tenan adewe gur wong cilik apa kalah ya lumrah. Ning apa awake dhewe dur ngalah ngene iki wae. Karepmu Kowe ngerti sapu sada kae. sadang apa? Sada kuwi yen siji gampang diceklek. Terus Yen akeh ditaleni kuwi bisa dadi kekuatan ingkang hebat. apa? Ya, Lah ade gur loro berarti sada loro. lho ora, dianggep sada pirang-pirang mergo duwe kekuatan niat semangat sing makantar-kantar kaya geni murung. Terus sirmu Maju bareng. lek bareng penak to? Iya, kok sik to. Ngene lho maksude ngene lho. Aku karo kowe iki maju perang bareng. Ayo terus. Perang karo Baladewa to. Heeh, betul. Yen perang, engko sing diarah sing diincer mung pupune sing kiwa tok, aja ngarah liyane. Terus Engko pupu kiwa terus, pamane aku didek karo Baladewa ya. Kowe maju, pupu kiwa terus. Lek kowe didek aku bantu terus. Aku didek, kowe maju meneh nyerang tetep pupu kiwa. Piye? gampang kuwi ngono kuwi diomongane gampangane dilakoni angel. Ora, gampang iki. Nadyan kaya ngapa lan kepiye, wong loro karo wong siji tetep ampuh wong loro. Urung karuan, Werkudara karo Hamsa Dimbaka didukumbono ya. Ade didukumbo piye sirahku ra iso atos sendalku makbuk ngono tok lho. Wis ta waniya, dibuktekne dhisik. Barang yen dijajal aja sok dipaido ngono lho.
Kabeh kuwi kudu dijajal wis dhisik. Oke, siap. Lek kowe wani aku ya wani. Oke. Ngerti to carane? Ngerti? Budal. Budal. Merdeka. Merdeka. Oke. Merdeka. Merdeka. Ya Kang. Oke. Merdeka. Merdeka. Menang. Menang. Yo. Yo. Ya Kang. Yo. Ayo Kang. Yo. Ayo Kang. Yo. Aduh, yang sakit kakak. Perang malah tenggono aku. Wah, maju meneh. Apa njaluk menang ya maju kuwi? Maju dereng kanten alek menang. Kok iso? Tarik tambang niku maju malah kalah. Limur we. Mutar we. Buktekke Mas. Ngopo nyekel nyawangi pupuk. Mboten kok. Copot. Hot. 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 Kuwi perang apa kuwi? Senenge sing penting golek menang. Gong. Oke. Aja dodo, pukule. Pupuk ngono ning. Ah, jalan perkara kowe. Petro. Yo. Terus. Ya. Setan alas kowe. Gong. Oke. Tro, asui tro. Oke, baby. Gong. Oke. Terus. Ayo. Sampai pagi. Wadah kono. Ayo kowe niba tangi lagi iki ana lakon Baladewa pincang. Reng-gareng rene tak golekne kanca. Baladewa pincang. Setan alas tenan. Prayoli binatang ora bejanji babar pisan. Ono kawan elek. Lah ya ben. Setan Ngedeni kowe. Petro. Ora kaya ngene perang karo piyai cacane ora ngono kuwi. Ora patut babar pisan. Ratu le perang ngawur kaya ngono kuwi. Ampyak awur-awur nggih tatan ora nggih aturan. Mergo kabeh mau setan tenan. Wangapane, Gong? Pak Tencang sikile tak glandang mak prungkep deh. Suweneng aku. Ngono kaya entuk dolanan. Aja nggembilo siramu gigit siung pengapit ilang nyawamu. Hei,
kalangganagara pandamun sarang tinon ler kakonang surat sara detan padang kasor lan pajaring ana apa Petro ngaturaken ketiwasan sajeg jumblek cobi kula tak crita napa enten lakon ing ngatasé Ratu Mandura tek nggigit jangga sapa lho Prabu Baladewa niku nggigit janggane sapa gulu kula lanang padha lanang tek cokot-cokotan kuwi ratune nganyel tak blinteng kowe ora lah ngono iki ketoke nglokor metu siunge sak gedang kepok ya Tru iya karepmu wis ngono lha gulune Petro nganti abang kabeh mulai karo kayu karo yu senane dikira ngapa-ngapa lho ora sing bedakne yo menawi kepareng kula tak ngampil sekedhap kemawon wujudipun jimat Jamus Kalimasada arep nggo apa kula nggih perang engko ora kok balekake lah jenengan lek ya hafal karo watake Petro kapan to kula niku ngapusi kapan alah kerep ndas pecah ora iki kanggo kemenangan lho kok sekedhap kemawon jenengan kajenge saged mbuktekaken lan mirsani sapa to sejatine Ratu Mandura nika sekedhap kemawon aja nganti kok nggih sembranan Kalimasada mboten sekedhap estu mangke kula wangsulke melih mundur neng iki lho Rah Petruk hangasta wujudipun jimat Jamus Kalimasada sinebul mawi donga suci dupi Sang Nata Mandura Prabu Baladewa nyaketi mangkono mustaka den ungkuli Kalimasada geni muruk manghalat-halat kawlagar Ratu Mandura babar jatine wujud Sang Jaramaya Jaramaya wae. Oh, ladalah kejoderan lakuku. Anggonku ngestokake dawuh perintahe Kanjeng Ibu Bathari Durga nyatane ora entuk gawe. Yen ndak tutup-tutupne malah aku sing bakal remuk bubuk dadi rempon. Nyuwun pangapunten Ibu, kula mboten saged mujuti menapa ingkang dados dawuh paduka Ibu Bathari.
gumulung mangrempak ing wadya mangrempak ing wadya Makirek pronanggono rananggono magawe gelar Petruk kantong gulung bener pangandikane para winasis Giri lusi jalmotang kena kinira nadyan to kowe wong pidak pejarakan paribasan saudon sakurupan nyatane bisa ngrampungi gawe sakjroning para Pandhawa iki mau lagi lena nggih ning menika sampun dados kewajiban kula nyatanipun ingkang babar nenggih andhanipun Bathari Durga nenggihipun Jaramaya sinuwun matur nuwun ya Tru. Mboten ngoten kula niki warga ing negari Ngamarta mriki. Kula gianggadhe kewajiban mbebantu bab repotipun kraton negari Ngamarta. Sumpahe Petruk dadi kawula niku aja sok ngarep-arep bebungah saka ratu ning kudu diwalik aku wis nate apa ngaturake marang negaraku. Lah kuwi. Ripalungguhan iki tak kantine kadang-kadangku para Pandhawa nyengkuyung Kyai Semar tumuju marang Karang Kadempel anggene nindakake sedya luhur. Nggih, menawi kados mekaten mboten aku sendika ngestakaken dawuh. Nggo mangke ndak dianti-anti kalih Bapak Semar budal lon-lonan kemawon sinuwun. Iya, bagus.
Sinuk semaya winakya ing sapi pambukaning warana tarlen saking liyep layap pingaluyut pindha pecating supena ing atase udakara tabuh loro ndak sawang karang kadempel kae diane isih kencar-kencar isih akeh wong grenang-greneng mertandane ledo durung turu kan. Ya, sawangan iki Resi Ira Pengil. Aku mung bakal ndadar marang sing jenenge Semar Badranaya. Ngibarate gunung tak unggane, ngibarate segara tak dunane. Sepira keprawirane Semar, sepira kawaskitane Badranaya. Yen nganti ora iso mbatang sapa sejatine aku, tanpa tak obong karang kadempel calone dadi awu. Begegek ugak-ugak sadulita melae. Iki ana Brahmana sepuh sing rawuh ana ing rompokku karang kadempel. Ora kok jeneng kami tamboning dasare durung wanuh, panjenenganmu ki sapa penemban? Yai Semar. Aku pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kandang Langit Kemul Miga ora dadah ora pernah ora duwe omah. Pancen aku Brahmana sing seneng lelana brata dene peparapku ya kuwi Resi Ira Pengil. Banjur Resi Ira Pengil rawuh ana ing kene sing dikersake piye? Ojek kondangmu ki mbrebeki jagat mongko dadi pamonge wong sak tanah Jawa mligine para satriya utama sing jenenge para Pandhawa. Lan bareng aku bisa ketemu kelawan jeneng sira, aku karo kowe iki janjane padha ngibarati srengenge wis njliwar ana ing jagat kulon. Mongko sing jenenge menungsa ki ora bakal bisa endo, ora bakal selak. Wong yen wis tuwa ning ndi parane mesti bakal sumewa nang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Lah aku kepengin takon karo kowe Semar. Supaya menungsa besok matine entuk swarga, kira-kira apa sing kudu ditindakake? Resi Ira Pengil. Luwih dhisik sadurunge aku wangsulan aku tak genti takon. Kenapa kok wong-wong ki do tumindak apik makarti becik teko ning panembah lan ngibadah kok pengin entuk swarga? Jane ning swarga ki enek apa? Ning swarga ki anane mung kamulyan, anane mung kawibawan, anane mung rasa seneng. Besok sukma sing mapan ana swarga bakal diladeni karo daharan sing sarwa mirasa, unjukan sing sarwa seger, sarta rina wengi diladeni karo widodari ingkang ayu rupane. Kosek tegese yen
swarga sing kaya ndok kandhakake kuwi menungsa besok neng kono isih duwe rasa milik lan duwe pepinginan. Mongko wong duwe rasa milik lan pengin kuwi yektine ciptane nafsu. Menungsa ki lamun ta wis abadan sukma mongko isih duwe nafsu nganti kapan wae uripe ora bakal marem lan tentrem mesti digoro-godo karo nafsu mergo nafsu yen diuja ya ora eneng mareme ora eneng enteke. Nah, nuwun sewu. Yen kanggoku pangeran lak wis paring dawuh menungsa titah kabeh ki asale saka pangeran besok ya bakal bali marang pangeran. Ewadene supaya bali marang pangeran carane ya tansah nderekake apa kang dadi sifat-sifate pangeran. Weda suci ingkang minangka tuntunaning kajiwan kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman ning lamun ta digegem mungkari ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau yen digegem mungkari rong tembung diringkes mungkari rong tembung ya kuwi welas asih. Sing gunggung kumpul lan intisarine lamun ta menungsa besok kepengin manunggal karo Gusti carane ya tansah ngrembakake rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae. Yen besok wong mati sing ngarep-arep swarga sing kaya kok kandhake yektine kuwi swarga bandang swarga sing mung mapan ning lamunan ora bakal jenjem tentrem langgeng sukmane mapan ning kono ning sing baku ya kuwi kabeh bab kadonyan kudu dikipatake anane mung ngesti siji manunggal ning nirwananing Gusti. Sago pluruk rame kapiarsi lawa kalong loro pandalian jreh kawananing samune wetan bangsulaipun pancine wis bangun enjing ya Mario. Aku percaya lamun to kowe duwe pamikir ingkang pinunjul, duwe pamikir ingkang ngedap-ngedapi. Wis satrepe lamun to aku ya kudu nyecek kawruhmu, aku kudu golek pengalaman karo kowe. Carane aku tak melu suwita ning Karang Kadempel kene. Lah yen kowe suwita ning Karang Kadempel kene, kira-kira kayanganmu sing ngopeni sapa? Aku ning ngarep wis kandha aja meneh kok kayangan omah wae aku ora gablek nek kayangan piye sing ndok karepake. Suralayae kayangane sapa? Dewa Sugata marang kang soreng prang mudhane arum Astumpara sidam sekaring dawana langgeng Kakang Badranaya. Aku nyuwun pangapura ya Kakang yektine. Aku tumindak orang tata kaya mangkene mung nuruti kelawan kekarepane Bathari Durga. Ora mbiyen rasaiki kowe iki janjane adikku lho Guru, kowe janjane dewa sing apik ning angger diracun karo Durga dadine kok morak-marik kaya ngono. Ya aku njaluk ngapura. Malah yektine iku mung minangka kembang boreng lelakon minangka pangrabu ing kasembadaning sedya para warga ingkang padha ngumpul ana ing klampis ireng kene iki ya. Ndak sunake marang Gusti ingkang nyipta jagat. Muga-muga papanmu kene bisa dadi wiwara kamulyan Kyai.
Anakku wong gagah Petruk. Nggih, Bapak. Piye kabul kawusanane nalika semana kowe ndak perintah amboyongi momongamu Pandhawa. Nah, nggih Pak menika yang badhe kula aturaken, Pak. Awit saking berkah pangestu jengandika Bapak Semar kula kasembatan nderekaken momongan kula para Pandhawa kanthi angasta kalimasada. Ning boten ngertos sangkan palaning bilahi, Pak. Wonten margi enten buta krembyah-krembyah sak gunung. Babar pisan kula mboten duga mana momongamu Pandhawa dipangan buta, Pak. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang Maha Murah. Ingkang sugeng langgeng ngayomi marang titah. Ora arep lan ora sare, langit bumi kabeh kagungane. Ora ana kang bisa paring pitulungan tanpa palilahi. Ingkang Maha Pirsa ing sakabahe ya mung Gusti ingkang Maha Luhur. Maha agung sesembahanku waladal. Kyai Semar aku ora kuat Kyai. Aku ora kuat yen kok wacake ayat kursi kaya ngono kuwi Kyai. Bathara Kala iya. Momong aku Pandhawa tak jaluk mapan ning wadukku kene Kyai. Gage balekno. Yen tak utahake aku luwe meneh bakal aku mati kaliren. Yen nganti ora kok lepehke iki engko dawa urusane karo Semar. Iki bocah Sukerta sing kandha yen Sukerta sapa? Ngendikane Kanjeng Ibu Bathari Durga. Pandhawa kuwi Sukerta. Momong aku ki dudu Pandhawa ning Pandhawa. Yen Pandhawa pancen bocah Sukerta, anak lanang sing cacahe 5, tunggal bapa lan biyung kuwi bocah Sukerta jenenge Pandhawa. Ning yen momong aku ki dudu Pandhawa nanging Pandhawa, Pandu kelawan Hawa. Hawa ki garwane Saklara, ya kuwi Dewi Kunti karo Dewi Madrim. Nurunake ya kuwi Puntadewa Werkudara, Janaka kelawan kembar kemanikan. Mula jenenge Pandhawa, Pandu lan Hawa. Iki mergane Radirwak pancen dudu bocah Sukerta. Janji ora kok lepeh aku melu mlebu ning wadukmu. Oh, lha weteng
tuku godhong aku luwe tanpa daya Kyai Semar kuwi urusanmu. Wewe cilik pakan aku daging menungso. Dumadine watak iki saka pekareman, pakareman iki dadine malih pakulinan. Kowe ngulinakake barang sing ala. Kowe golek wareg monggo. Kowe golek marem monggo. Ning aja nganti ngrugekke wong liya. Oh. Pak Lo Cinta Kyai Semar Badranaya anggonku prapta ning Karang Kadempel sakadang mung mituha apa kang dadi dawuh pangandikamu iki wujude Kalimasada ya wis ana ing regemane Puntadiwa apa becike ndak pasrahake marang panjenenganmu Kyai mboten sinuwun mboten ning intinipun ndika kabeh momongan kula para Pandhawa langsung mrambahipun para kawula sampun ngantos lali lan kelali kalian isining Kalimasada ingkang tetela dados jati dirine bangsa nggih namung kanthi Kalimasada menika ingkang saged kinarya dados pangiket lan ngayomi dhumateng sadhengah titah ing mapan wonten negari sampeyan Ngamarta mboten wonten sanesipun. Iya Kyai Semar mila saking menika Kalimasada limang perangan ingkang mangka dadi tamba tumrape negari sampeyan niki kudu manggondhele kenceng. Aja nganti menungsa mung bisa apal ning babar pisan ora gelem nindakake saben dinane men jumbuh antarane ati lati karo pakartine. Ora liwat mung bakal ngestuake dawuhe Kyai Semar. Banjur anggen ngumpulake para kawula pinandhikan dening para kyai Brahmana ning Karang Kadempel. Yektine Kyai Semar duwe panjangka apa, duwe pandhayu apa? Nggih. Ndara Werkudara kula tak matur nggih. Monggo sakmangke kula dherekaken glejah dumateng lelampahan ingkang sampun kawuri. Glejah dumateng sejarah. Riyen para Pandhawa menika sugengipun Papariman Wulandara wiwit saking dipun obong wonten Bali Sigala-gala urip wonten ing wana Eka Cakra lajeng mbabati Wisamarta.
satemah sampeyan merga teteken tekun katekan kang sedya pikantuk wujudipun kraton Kencana ingkang naminipun negari Ngamarta ingkang mangbangun nganti ripalungguhan iki prasasat kaya emas sinangkling. Nuwun sewu sinuwun Puntadewa. Ukurane wong sing apik niku ora mung wong sing tumajuh ing panembah lan tumajuh ing pangibadah, nanging wong ingkang derajate luhur dhewe niku yen tansah ngagungake rasa syukur marang purbane Hyang Agung. Wong syukur niku jiwane mulya merga nrima ing pandum lan ikhlas lila legawa nglampahi garising kodrat. Teng donya niki manungsa mung diwenangake gembleng lan kenceng ing pambudidaya, ing lair angudikardi ing batin angesti Gusti, ragane makardi jiwane sumarah mring Ilahi. Sampeyan kabeh wis ngunduh wae ngrekasa kaya ingkang kula aturaken nalika ing ngajeng. Sampeyan kabeh kula undang lumpuk wonten ing desa kula mriki pamriye supaya ora mung ketungkul seneng lan marem, nanging coba weningna ciptamu men sampeyan tetep percaya yen pangeran niku woh maha welas maha asih lan boten pilih kasih. Kabeh dumadine lelakon niku yektine kanggo kebecikan lan keslametane titah ing donya tekan belahan. Kejawi saking menika pangeran ugi sampun paring dawuh ingkang suraosipun, sok sapa menungsa sing pinter nyukuri nikmat ingsun yekti bakal ditambah ing reh nikmate. Kosok baline sapa sing ora gelem nyukuri nikmate Gusti yekti bakal nampa siksa sing banget perih. Mula sampeyan kabeh kula jak kula kanthi ambangun jiwa sing luhur kanthi gedhekake rasa syukur lan tafakur kaya dene ambangun lawang gedhe utawi regol ingkang tumuju dhumateng kamulyan lahir batin nenggih mlebu wonten ing pura Kencana sinuwun.